lam sing nganggo tautiyah lil qasam dari kata wallahi la illam tanta. Kowe nek ora leren sangka dakwah lanar juman yaktine bakal ngrajam ingsun kum ing sira kabeh bil hijarati lan watu. Terus riyen para dai iku diancam watu. Saiki paling sangune kurang dadi enteng lah. Dadi kena kecaman niku bangkune no. Riyen niku nak dakwah niku diancam watu. Saiki paling kurang sangu. Ngono cek ngeluh innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wala yamassan nalan bakal nyentuh utawa cara ki kuno gepok kum ing sira kabeh minasa ing kita apa adzabun siksa alimun kang larakno. Dan kamu kalau terus-terusan dakwah pasti mendapatkan siksa dari kita. Ancamane kaum ngoten muklimun tegese ingkang larakno. Kalau padha jawab sapa al mursalun. Ya pokoke kan sampeyan sapal kabeh, tak anggap hafal Yasin. Niki pokoke karek ngapal maknane. Mbok bar hafal maknane lagi nampa kramate. Kudu iso awas tenan. Qalu padha ngucap sapa al-mursalun dawuh sapa al-mursalun ta'irukum utawi ngrasa elek sira kabeh utawa nasib elek sira kabeh utawi syukmukum tegese nasib elek sira kabeh iku ma'akum ya mergo mbok gawa kowe kabeh kamu bernasib buruk itu karena ada penyakit yang ada pada diri kalian ora salahku dari rusul-rusul itu kowe de keburukan itu ya karena diri kalian bukan karena saya sebab bikufrikum lan kekafiran sira kabeh. Aing dzukirtum utai dau ain hamzatu istifham hamzah istifham takholatkan manjing apa hamzah istifham ala ing atase in asar diati kang basa syarat fi hamzatiha kang iku wa fi hamzatiha lan iku tetep ing dalam hamzah ain at-tahqiq wa tahqiq kados kare kita ain wa tasil lan tasil wa idkhalu alifan lan ngabokno alif benaha ing dalam antarane hamzah biwajh lan wajah lorone idkhal antarane tahqiq lan tasil wa binal ukhra antarane hamzah sing liya. Aing zukirtu umpama gelem den elingno sira kabeh iku tambah apik sakjane kowe iku waras nak gelem dielingno wa itum tegese den nasihati sira kabeh wa khuftum lan den wedekno sira kabeh wa jawab syarti utawi jawab syarat iku mahdhufun den buang tato yartum kena dielingno malah berkhayal sing macem-macem wa kafartum lan dadi kufur sira kabeh wa taiki ku mahalul istifhami panggonane istifham wal murad utawa kang den kersakno biklan iki atau biku melehno cara bahasa Indonesia niku menegur secara keras utaubeh bal antum balik te sira kabeh kaum musrifuna kang berlebihan sira kabeh mutajawizuna tegese ngliwati kabeh al hadda ing batas wong kabeh dianggep ngliwati batas bisirkikum sebab syirik sira kabeh nglakoni syirik ku menyekutukan Tuhan menganggap yang lain itu setingkat Tuhan itu jenis syirik wajah alan teko min aksal madinati sanging ujung kota sapa rajulun wong lanang. Wa te rajul Habib An-Najjar iku jenenge Habib An-Najjar. Karena ana sapa Al-Habib iku kat amanah teman-teman iman sapa Habib birusul iklan rusul. Wa manziluhu te panggonane Habib ku bi aksal baladi ana ujung daerah, ujung kota. Oleh tumeka yasa hale melayu sapa rajul. Yastaddu tegese banget sapa rajul apane aduan melayune. Macane ampun aduan banget. Dadi nek aduan musuh, nek aduan melayu napa? Banter. Lama sampai asmangsane krungu sapa Habib An-Najjar bitakdibil qaumi lan oleh gorono kaum ar-rusul ing propro utusan. Ketika umatnya itu mendustakan para rasul, si Habib An-Najjar tadi lari ngandani para kaume, ya qaumi he kaum ingsun. Ittabi'u anuta sira kabeh al-mursalina ing pira-pira wong sing ditugasno. Ittabi'u anuta sira kabeh takkidunil awal, tidhawu ittabi'u iku anut naukiti sewu sing awal. Ya ukuran rusul, orang yang layak mengatasnamakan utusan Allah, seorang lagi, orang yang layak merasa utusannya Allah. Iku ukurane ittabi'u man la yasalukum ajrun. Anu ta sira kabeh man ing wong la yasalu kang ora njaluk sapa man kum sira kabeh, ora njaluk ajrun ing imbalan. Ala risalati ing atase katugasane man. Jadi al-mursalin ukurannya gampang, orang yang ketika dakwah tidak minta napa imbalan. Terus kedua, wahum halate wong akeh muhtaduna yo untuk petunjuk. Kula ikhlas tapi goblok ya padha wae. Dadi ya ikhlas ya tidak goblok. Artinya muhtadun orang yang apa? Tercerahkan atau mendapat apa? Petunjuk. Memang ngendikan halal haram untuk panduane pangeran. Fakila moko didawono lagu maring Habib An-Najjar, anta ala dinihim uta ana ta sira wa ala dinihim ing atase agama para rasul. Faqala moko dawuh sapa Habib An-Najjar, wa mal yala a'budul ladzi fatarani wa ilaihi turja'un. Wa ma ta apa uli kedue ingsun la abudu ora nyembah ingsun Allah di ing zat
Fatara ingkang ngatur sapa ladine ingsun, khalaqat sing gawe sapa ladine ingsun. Elamane atek ora ana penghalang mujud iki kedue ingsun min ibadati sange nyembah zat sing gawe ingsun. Al mujudi kang wujud apa muktadiha apa barang sing ndorong ning gone ibadah. La wa antum ta sira kabeh kadhalika iku normale kaya mengkono-mengkono kabeh. Wa ilaihi lan maring Allah sarasan turjauna den balekna sira kabeh badal mauti sawise mati. Fa yujazikum mongko males sapa Allah kuming sira kabeh bi kufrikum kelan kekafiran sira kabeh. Ini surat Yasin niku surat terkenal tapi sembuh niki sing oleh ngartekno. Begini nggih kula terangno sing umum mawon. Sing umum maknane boten khusus. Khusus sing maknane boten apa? Umum. Pertama dimulai dari Yasin ya. Saya berkali-kali ngomong Yasin itu mufassir itu ada yang cari aman. Ya, cari aman itu pokoknya sing gak resiko. Ngendikane biasanya Allahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Gampangane muni wallahu napa alam. Karena awailu suwar kados Yasin, Hamim, Qaf itu termasuk asrarul Quran, sesuatu yang dianggap rahasiane napa? Rahasiane Allah atau rahasiane Quran. Tapi itu mufassir yang cari awal, cari aman. Tapi saya berkali-kali ngematur sebetulnya ada solusinya yaitu istimal. Berkali-kali kita kalau baca tiba napa salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Jadi antara disiplin ikhtiyat, saya ulang lagi ya, antara disiplin ikhtiyat kehati-hatian itu tidak bisa menafikan istimalul ulama, penggunaan apa? Ulama. Ulama menggunakan yasin untuk Rasulullah sehingga settingnya berarti begini, Yasin ya Muhammad ya, saya ulang lagi, Yasin ya Muhammad demi Quran yang bijak, innaka ya Muhammad laminal mursalin. Jadi secara istimal itu sudah sambung, Muhammad kamu sungguh termasuk orang yang menjadi Rasul. Normal betul? Normal, sama dengan Toha ma anzalna alaikal Qur'ana litasqa. Toha ya Muhammad saya tidak menurunkan Quran ke kamu litasqa supaya kamu celaka. Jadi dari istimalnya kalimat juga settingnya juga siakul kalam menunjukkan bahwa Toha dan Yasin maknanya adalah ya Muhammad Muhammad. Kemudian karena ini tidak ada kepastian secara sanad, juga ulama ingin Quran tetap ada mutasyabihat yang tahu hanya Allah. Kemudian tetap banyak ulama yang ngambil jalur ikhtiyat menafsirin apa? Allahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Makanya kalau matur ikhtiyat jangan merubah istimal, istimal juga jangan merubah apa? Ikhtiyat. Sehingga kita tetap saja apa? Muni wassalatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Terus mazhab ketiga begini cara berpikir. Jadi muqtata'atul huruf, potongan-potongan huruf itu andekan Anda orang Arab dan hidup saat itu. Saya ulang lagi ya. Muqtata'atul huruf, potongan-potongan huruf itu andekan Anda orang Arab dan hidup saat itu, maka tahu maknanya. Tahu maknanya itu ngerti sing dikarepno, senajan to lara detaile. Misalnya kita dalam bahasa Indonesia sering ngomong gini, kemudian mubalek tadi atau Pak Guru menerangkan A, B, C, D, A sampai Z. Kita tahu A sampai Z itu gak ada maknanya. Kalimat A sampai Z itu gak tahu maknanya. Tapi kita tahu bahwa yang cerita tadi mau ngomong bahwa sang mubalek tadi menceritakan detail. Apa? Detail. Jadi misalnya saya tadi dilapori seorang suami istri yang konflik dengan istrinya. Dia ngomong buruknya istrinya A sampai Z. Maknanya apa? Cerita buruknya istrinya detail. Meskipun A sampai Z itu satu potongan huruf yang tidak ada maknanya. Ya seperti itu kira-kira Yasin, Hamim, Ain, Sin, Qaf. Jadi kira-kira inilah Quran. Itu dugaan ulama. Lah kepentingannya ulama hanya satu, jangan sampai ada orang yang protes kalau Quran untuk memahamkan orang, kenapa ada huruf-huruf yang tidak memahamkan?
Sehingga ulama di kepentingan, tentu kepentingan yang baik, supaya ada analogi. Analogi itu kiasan bahwa seperti itu mungkin. Kayak kita ngomong tadi, saya punya teman cerita istrinya A sampai Z. Itu maknanya apa? Cerita detail. Sementara A sampai Z ya tetap potongan huruf yang tidak ada maknanya. Jelas ya? Jelas tenan to. Ojo kok pepe kowe males berpikir terus Yasin Allah alam ora roh. Lan aku ora roh gak Yasin tok sak teruse yo ora roh. Paham, gayamu ora roh Yasin tok. Kalau Yasin hanya Allah yang tahu. Memangnya kowe roh liyane Yasin. Ya saya tak bedheki ayo. Waqilal yawmanan sakum kama nasitum liqa ayyamikum hadza artene kan ya padha ngene wallahu alam. Anak gue super wallahu alam. Ora kudu apa? Yasin. Oh, modelnya aku nak goblok untuk justifikasi. Modelnya untuk. Kalau nasibnya orang gak ada yang tahu. Ya masuk gue tak takut halal haram juga. Nah, potongan roh itu bakat, nopo? Bakat. Saya ulang lagi ya. Jadi pentingnya. Ya di Yasin, Toha. Tapi kalau siakul kalamnya itu tentang Rasulullah, yaitu tadi Yasin dan Toha, tentu saya milih Kanjeng Nabi. Karena terusannya innaka laminal bersalin dan dalam Toha ma anzalna alaikal Qur'ana litasqa. Terus keempat, tadi saya sudah mengatakan 3 ya. Bariki pokoknya ngalim keren tenan. Keempat, ben sampeyan sing di pondok ke darani murid temalim, senajan to kopi paste pokoknya bembo alim. Keempat kemungkinannya begini. Bahasa Arab itu kan ada abajadun hawazun khatoyakun. Ini siapa lagi? Ayo jajal abajadun hawazun khatoyakun namanun sa'afasun korosun tafahuda. Wajah apa? Banyak A berapa? Birohin. Ji, sing dukun kan abajadun terus ditulis ning haikal. Iku nak rambut keriting langsung lurus kan. Terus apa? A biro. 1 ba 2. Ayo terus no. 01 02 terus. Abaja. Gak terus nak tok berarti bro. Abajadun hawazun abajadun hawazun hato. To berarti 9. Ya, hato ya 10 ya. Kun 20. Terus singhal ya hato ya kun nun sa'ab abajadun berarti bro. 4 ya. Abajadun 5 ini. Oh? Berarti mau piro? Tok 9 ya. Tok 9 5. Leres gitu. Kok mamang lho Mustafa mesti menang. Bab itu kan dene menang. Dan aku tawakal langsung gelem den. Berarti tok itu 9 ya. 5 berarti piro? 14. Sehingga 14 itu cara ilmu falak dianggap ibaratun anil badri, no? Mergo wayahe napa? Bulan purnama. Bulan purnama itu kan 14, 15, 16. Jadi awalul badri sing kecelo ayamul bid. Iku piro? Nek umumnya poso bid itu 13 apa 14? 13 ya. Tapi sing karuan di 14 iku. 14, 15, 16. Nah karena Nabi itu adalah badrun, ibarat rembulan, terus dianggap aja Toha itu 14. 14 itu berarti awalul badri. Mereka tamamul badri itu 14 kalian pintu 15. Nah iya, terus ana ulama sing carane mengkaitkan Toha maknane Kanjeng Nabi mereka anta badrun, anta samsun. Nah sama nak takok Gus kok ora milih 15. Iku sirinya gini, jadi tanggalan niku sing 14 mbek 15 sak mukhtalaf ale. Engko anggere nasibe 14 ana sing darani 15. Sing 15 nasibe ana sing darani 16 atau 14. Mergo bulan itu mesti mukhtalaf ale. Tapi jelas kalau awal apa? Mudawwar, awal apa? Sempurna itu mulai pinter. Sekawan welas. Mulane sekawan welas 15, 16 mulai jumbo. Jumbo itu kaya 14 ya mirip 15, 15 ya mirip 16. Paham ya? Terus ada yang cara ngitung itu begitu. Makanya ketika Nabi baca Hamim, Ain, Sin, Qaf itu orang Yahudi kaget. Ama aka ya Muhammad
asqalu min hadza. Apa kamu masih punya ayat-ayat yang lebih dahsyat ketimbang ini? Terus dihitung Bung Yahudi. Hak berapa, mem berapa. Hadihi umru ummatika. Ini hitungan nanti umur umat kamu sekian. Umur dunia kada sekian. Jadi makanya selalu ada yang berani menafsirkan apa? Awailus. Tapi itu kaul-kaul yang tentu tidak pakem. Nah, sing pakem mesti bener ya wallahu alam. Lah kowe iku makome milih sing paling mesti bener. Dadi makome dhuwur, paling bener ya paling goblok mau. Dadi wong paling bener. Mergo nyatane ora Yasin ya kowe ya wallahu alam. Gayamu koyo ora roh Yasine tok. Liyane Yasin ya ora roh. Nah, dadi kowe tak takoki piye cung artine Yasin bahwa alam Gus. Bareng tak takoki awalam yarul ladzina kafaru annas samawati wal ardu kanata ratqan fafatahnu majabe ya wallahu a'lam. Jadi kowe super wallahu a'lam. Mulane apa sayang kowe kowe. Saking sayange goblok diterusno mergo wis sayang pangeran. Dadi ora perlu pinter. Mergo nak pinter malah menurut akal saya. Iku mari sombong. Atau digoblokno terus muni wallahu a'lam. Mulane sing rido paham nggih. Timbang pinter ku mau luhur atau goblok sopan. Sombong dosa, sopan iku apik. Berarti goblok apik. Lah aku bila sampean orangnya yakin ya. Aku yakin ngarepe pangeran. Moga aku pengagum pangeran. Pangeran nggih barang goblok kok ana gunane. Mulane kula dadi wong pinter tapi sering istighfar. Tenan to kan. Aku alim lah aku sering istighfar. Mergo kadang-kadang melane kula nu termasuk wong alim sing jarang terima fasilitas. Mergo aku izin ketemu pangeran. Jajal misalnya Ruhen mondok. Misalnya kan mondok, meskipun ini terjadi. Ruhen mondok 16 tahun hafal Quran luanya. Terus juara nasional. Juara tahfidz nasional Ruhen. Keriting gendut umur umur 16 imut-imut. Engko ujung-ujungnya apa? Rungokno. Untuk hadiah umroh terus uang 50 juta. Oke itu baik ya, dari segi syiar itu baik. Tapi tetap statusnya mendapat. Ya statusnya. Sehingga bisa saja kita dimintai tanggung jawab Allah. Hafal Quran tak paringi gampang kok. Untuk umroh, untuk duit. Apa yang kamu lakukan untuk Quran? Ternyata dia ngapalkan untuk lomba. Semuanya untuk lomba dan untuk mendapat. Ketika kancamu sing goblok. Quran rapal, kitab ora alim. Terus urip ning Gunung Kidul. Wong berhubung melarat kan urip ning Gunung Kidul. Berhubung ora juara nasional yo ning Langgar Penceng. Tapi akhirnya mulang Quran dah cili-cili. Sono bocah iso maca Quran ya sebab ndekne. Ada pengajian Quran sebab ndekne karena dia ada juara nasional. Sing iki goblok memberi. Napa? Sing iki pinter mendapat atau menerima. Sing paling tak wedeni dadi wong alim iki. Banyak teman kita yang ndak alim urip ning pedalaman, akhirnya gawe masjid, gawe madrasah. Kita sing kecelok alim pinter pidato diundang untuk sangu duit kas masjid. Lho kowe ora usah guyu, kowe ora usah melok ngenyek dosa kowe melok ngenyek. Artinya aku mulai jangan-jangan goblokmu jarak ngono. Karena ingin memberi, tidak ingin menerima. Mulane aku tetap hormat. Hormat banget, ternyata hormat banget. Maka hidup ini, makanya kula suwun, siapapun yang alim itu menjaga diri dari mendapat. Tapi Joko terus gedeng pengajian ya keliru. Uripe masjid itu nak ana pengajian. Tapi kiai ini kudu iki. Taruh saja misalnya dia harus tahu kalau misalnya dapat sangu 2 juta. Harus langsung dizakati. Ora usah ngenteni setahun. Karena potensinya uang ini satu, kalau ilmunya dia manfaat, mungkin seimbang ilmu manfaat untuk 2 juta. Tapi kalau ilmunya enggak manfaat, dia harus zakati ini. Ya zakati apa saja. Lagi masjid juga 2 juta duit cemen. Dikekno masjid sing lebih enggak urip atau dikekno pondok. Ya paling penting dizakati lah. Gue pribadi ya sak kadare, gue anak bojone ya sak kadare. Sehingga ulama dulu kalau zakat itu ada yang sampai 50%, ada yang sampai 2/3 persen. Makanya Saiban Ar-Ra'i ketika ditanya, zakat menurut kamu berapa? Saiban Ar-Ra'i, ya zakatnya wong khawas ta wong am? Wong khawas. Ya wong khawas iso 100%, iso 50%, iso 80%. Karena tadi dia takut hisab. Umpama aku kenal sampean ngene iki kok ora krana ngaji Jalalain wedi hisab. Karena kalau kenal ndak di luar ngaji paling ya misalnya aku di daerah santri enggak di luar ngaji. Paling kon mijeti, kon gowo tase.
Ya sudah seperti itu, reputasinya semuanya khadzun nafsi. Tapi kalau kenal seperti ini kenangannya kan saya ngajar Jalalain. Kowe mulang belajar, semuanya tentang Quran, semuanya tentang ilmunya Allah Ta'ala. Sehingga sebaiknya kita ya kenal hanya gini-gini saja, ora usah akrab teman-teman, mari ruwet. Jadi ulama dulu itu sampai seperti masyhur itu Dawi Imam Syafi'i, itu sampai tak figura. Waditu annal khalqa ta'allamu hadzal ilma wa ma nusiba ilayya syai'un minhu. Sebagai riwayat harfun minhu. Saya suka kalau semua orang belajar ilmu saya, maksudnya ilmunya beliau tentang fikih. Tapi tidak satu pun dari ilmu itu dinisbatkan ke saya. Jadi intinya Imam Syafi'i ingin orang itu belajar halal haram, belajar caranya haid gimana, basuh haid itu piye, nak tolak piye, iddah piye. Kemudian enggak perlu kenal saya kata Imam Syafi'i. Karena dia yang diinginkan adalah semebare ilmunya Allah Subhanahu. Orang kok terus dimenet umat sakmene nak nggih rombongan wali songo selisih piro. Lha iku mergawe jenenge apa? Tapi misalnya ra ono sing mergawe ya ora ono sing ziarah. Jadi repot zaman akhir. Ya sudah seperti itu. Makanya kalau ini cerita ya, ulama itu orang paling tersiksa karena tadi kalau dia ngomong semuanya adalah wallahu a'lamu bimuradi bidzalik, problemnya pertanyaan itu. Quran turun untuk memberi penjelasan. Lalu bagaimana kalau Quran sendiri tidak jelas, yaitu awailus suwar. Karena tersesa itu maka ulama memberi satu analogi, meskipun tidak yakin tapi bikin satu kiasan. Kira-kira maknanya seperti ini. Ya saya tadi punya tamu yang cerita jeleknya istrinya, cerita A sampai Z. A sampai Z itu nggak ada maknanya, tapi kamu tahu kan maknanya. Nggak ada maknanya, tapi kamu tahu maknanya. Maknanya apa? Detail. Paham ya? Nah orang Arab itu tahu, andaikan kamu orang Arab hidup saat itu tahu. Quran itu begini, hamim. Dia tahu. Ha itu merujuk apa, mim merujuk apa. Jelas ya? Tapi tetap saja kita tidak tahu yang semestinya. Sehingga kita tetap ngendikan wallahu alam. Dan itu makom tertinggi, itu makom sampean semua. Dan saya milih makom sing dek-dekan. Mulane nerangno mau iku makom dek napa? Dek sing makom dhuwur napa? Wallahu alam. Aman milih makom dhuwur tapi gak manfaat. Kalau milih makom dek tapi napa? Manfaat. Kayak tawakal itu makom paling dhuwur. Tapi akhirnya nganggur, klunak-klunuk ning omah. Sing ora tawakal do mergawe duwe karyawan manfaati wong akeh. Ki milih ndi? Jare kancaku, sakjane ora tawakal gitu. Angger gak di toko ora nganggur dhewe. Cuma wong kiai ora ada alasan dadi nganggure, alasannya apa? Tawakal. Jelas, mohon jadi jelas. Jadi ulama itu orang paling tersiksa dalam menganalisis seperti itu. Kalau bilang enggak memahamkan, padahal Quran sendiri motivasinya atau tujuannya memahamkan. Sementara kalau faham betul, nyatanya Quran ada ayat mutasyabihat. Saya kira setengah-tengah ngerti polanya, tapi tidak ngerti detailnya. Apa? Ngerti polanya, tapi tidak ngerti detailnya. Yang enggak ngerti detailnya kita ngomong wallahu alam, tapi kok ngerti polanya, piye-piye Quran turun itu lil mubin, lil ibanah untuk memberi penjelasan. Kan enggak kebayang kalau memberi penjelasan kemudian Quran sendiri maknanya enggak jelas. Jadi setengah-tengah. Piye-piye Quran walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal mim muddakir. Sehingga ulama mulai dulu tetap ngendikan kalau maknanya Yasin Kanjeng Nabi, mergo urutane ya urut tenan. Yasin ya Muhammad, misalnya wal Qur'anil Hakim innaka ya Muhammad laminal, kan sambung betul, sambung kan? Coba Yasin ganti makna ya Muhammad. Wahai Muhammad, demi Quran yang agung kamu adalah laminal mursalin. Sambung betul. Toha misalnya, Toha ya Muhammad ma anzalna alaikal Qur'ana litasqa. Sambung betul. Sambung. Makanya mulai dulu ulama berani sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah sallallahu salamullah ala Yasin Habibillah. Sekarang kamu pakai makna sing makome sampean tadi, makom wallahu alam. Berarti gini, salatullah ala Toha ala wallahu alam. Salatullah salamullah ala wallahu alam. Lho kok sawangane kok kemilah goblok mau malah pinter. Apa ora milah wis dadi. Nah ya makanya kita warai. Jadi tidak semua ulama cara pandang seperti itu. Jadi setengah-tengah. Ya napa? Tengah-tengah. Jadi detailnya wallahu alam, tapi tetap kita tahu pola. Ya caranya ngerti gimana?
Saya Nawawi Banten ngikuti guru-gurunya termasuk cara pandang gitu. Kenapa kita ngartikan Toha ya Muhammad anggap aja tok tadi berapa? 9 ya. Ya 5. Itu sudah awal Lailatul Badri karena bulan mulai ser itu tanggal pinten? 14. Nah, kok takok, kenapa enggak tanggal 15? Nabi Dewi itu yang ngalami dari 14, 15. Sehingga ada awalun nubuwah, ada tamamun nubuwah. Sehingga kita ngambil dari 14. Ya itu kan dia sambung terus gampang. Ya tapi aja terus nak ngono terus Yasin mbok hitungi kabeh nganggo abjadun yo keliru. Ya seperti itu pun kita butuh sanad. Ya saya ulang lagi seperti itu pun kita butuh apa? Sanad, dan sanad saya sampai para guru-guru kita sebagian itu memang mengartikan Yasin itu Muhammad kayak tadi sholatullah salamullah ala toha Rasulillah sholatullah salamullah ala Yasin habibillah. Coba kalau sampean apa enggak bermaknani Kanjeng Nabi. Dadi sholatullah salamullah ala toha ala wallahu a'lam. Bareng wa alam mbok sifati Rasulillah kan aneh. Jadi utusannya Allah iku wonge wallahu a'lam. Kasus gak? Oh kasus. Oh kriminal besar penjara tenan. Jelas ya? Jelas ya? Nah, jelas pinter. Soalnya orang ngaji kamu pinter. Sesuk ora sama angkat terus pinter, no? Benar. Nah inti dari cerita Yasin itu begini, Allah menceritakan pada kekasihnya yaitu Kanjeng Nabi Muhammad SAW bahwa di antara metode dakwah itu kirim utusan. Ya saya ulang lagi. Dulu Rasul itu di ibu kota kan ya. Rasul semua itu yang Rasul betul. Rasul itu ada dua, ada Rasul yang diutus Allah langsung yang jenenge Rasulullah, napa? Ada Rasul delegasi kayak sini Mursalun yang di surat Yasin itu Rusulu Isa. Jadi tidak langsung dapat mandat dari Allah tapi dari Nabi Isa. Yang Isa ini namanya Rasulullah, siapa? Lah yang utusannya Isa jenenge Al-Mursalun tapi Rusulu Isa. Jadi utusannya Nabi itu menunjukkan ini makanya kita sering kecolongan gara-gara itu. Sekarang tuh banyak kiai sentral yang nggak punya apa ustadz ya atau kiai binaan di kampung-kampung. Makanya sekarang banyak kecolongan, banyak orang alim di daerahnya tapi dia istilahnya sekarang di Menara Gading. Tahu-tahu di kampung-kampung pedalamannya diserang aliran sing aneh-aneh. Karena ini tidak punya utusan untuk meluruskan ahli sunnah apa? Harusnya enggak seperti itu. Jadi ada Rasul sentral, ada yang didelegasikan ke kampung-kampung tertinggal. Anggap aja niru Nabi Sinten Isa. Kayak Rasulullah juga gitu. Beliau di Madinah, tapi Sayyidina Ali Mu'ad disuruh ke Yaman. Kita tahu kan? Mu'ad, Abu Musa al-Asy'ari, Sayyidina Ali disuruh ke mana? Yaman. Dan semuanya dapat tugas apa? Basyiru wala tunaffiru. Napa? Basyir apa? Yassiru wala tu'assiru. Basyiru wala tunaffiru. Cung nak ke dakwah gawe gampang aja gawe angel. Saiki dakwah kan digawe angel. Apa nerangno ilmu kok ana podium regane 3 juta. Sound system entek 3 juta. Lha nerangno ilmu ra jelas manfaate kok cek akeh biayane. Aku mulang jalalane 200.000 bontek ora acara bengi iki. Pokok ilmu digawe gampang. Apa nerangno ilmu cek repote. Tapi ra nyindir biasa wae ora usah tersinggung. Apa nerangno ae. Lho tapi nak niati siar ki monggo, tapi aja niati ngaji ora kasil. Niati ngaji wis ngene iki, betul ngaji wis. Saya berkali-kali ngaji ya seperti ini. Karena ajarannya apa? Yasiru wala tu'asiru. Gawe gampang. Gawe gampang nerangnone ya gampang, khitobe ya gampang. Masyarakate ya digawe gampang, sing penting ora dosa. Sing penting mboten apa? Riyen Kanjeng Nabi pengen ngaji kadang sahabat ya jek turu nang masjid. Kadang Nabi nak kesuwen mbek ngenteni ya turu. Aku pengen contoh Nabi selawatan kok dinyek kubu sebelah. Mana ada dalilnya kalau sebelum sholat pujian. Kok ditakoki hadisnya malah repot kabeh. Tapi nak ana wong muni Nabi kok ora dinteni sahabat ning masjid ku keliru. Dhisik sahabat do ngenteni Nabi. Tapi aku ora roh, iku pujian ta ora ya ora roh. Aku ora direkamane. Lah iki senane takok. Ada hadisnya enggak? Padahal nak ana hadisnya ya ora iso maca. Iku tuwenang yang pede ta kok subhanallah zaman akhir ta apa. Yang jelas sahabat itu ngenteni. Nah gara-gara ngenteni itu keturun. Rai-rai ngene iki nak ngenteni kan keturun. Mulane nak ditakok, dongane iku ngaji apa? Dongane ngaji bismika Allahumma ahya bismika wa amut. Iku dongane ngaji. Ana sing protes, "Wak dongane tiyang turu, Pak." Ya lah ya nak ngaji iku turu.
Ngene takoki dongane ngaji apa? Bismika Allahumma ahya wa bismika wa mergo agar ngaji. Tuh. Tapi ini kisah nyata. Ono wong alim mubalek ngomong ngono protes. Pak Yai, saya ini orang alim, banyak hafal hadis. Gimana? Tidur pengajian itu sunat. Wah kaget gini, wong alim tenan. Wong alim tenan, wong kanca kula kok. Sing protes kanca kula alim. Ya tak warai dhisik, saiki pinter wis. Mergo nek kowe nyifati manusa kadang terjebak dengan sistem yang sudah berjalan, manusia bisa berpikir karena manusia lupa bahwa tanah juga bisa berpikir. Karena asli manusia adalah dari tanah. Akhirnya wong Islam mulai goblok masal, janggal. Ketika ana dawuh sebut ini sumastawa ilas sama iwahiyatu khonun faqala laha walil ardi tiya tau'an aw karha qalata ataina toin. Sekarang tafsir-tafsir yang sekuler orang-orang itu maksudnya ketika Allah bersabda sama langit dan bumi, maka langit dan bumi menjawab qalata ataina toin. Ya Allah, saya siap sami'na wa ata'na, saya siap menerima perintah Engkau. Ini ndak bumi yang bisa ngomong, maksudnya lisanul hal. Lha janggale ning ndi nek bumi iso ngomong mbek Allah janggale ning ndi? Manusa sing saiki pleta-plete iku materine kok lemah. Manusa iso mikir nak mangan, misalnya mangan kedele, mangan beras. Kedele mau sitok ditandur dadi akeh, mergo ditandur ning lemah. Berarti materi terbanyak di nabati itu dari tanah kan? Karena yang menggandakan adalah unsur apa? Tanah. Terus dadi darah, dadi daging iso mikir. Lan kula nu sakniki pusing kula nak dijak dadi tim penerjemah ngoten niku repot. Ulama kados kula, kados siapa saja yang ulama, gak janggal blas nak lemah iso ngomong ning Allah gak janggal blas. Unta iso ngomong ning nabi gak janggal blas. Lha janggale apa? Karena kita biasa delok kekuasaane Allah. Manusa sing iso mikir kita sepakat sangka lemah. Lemah. Ya lemah tenan niku, bumi tenan. Tapi bareng kita sudah di manusia terjebak sama sing iso mikir, sing iso ngomong namung napa manusia. Sehingga ketika ana khitab bumi didhawuhi Allah ngene terus bumi langit jawab qalata ataina toin janggal. Maksudnya oleh ngomong piye? Ngomong piye? Piye? Semuru ditakokno utekem oleh paham piye ora paham-paham. Ngono. Wis ngerti. Wong kowe dhewe iso mikir ora sebab kok malah. Seperti kita hidup sebabnya apa? Sampean roh? Enggak tahu kan? Ulama sing top-top nak narifi urip ya, hidup itu tidak mati. Imam Ghazali top-top ulama tak kok, hidup itu apa? Ya gak mati. Mboten saged jenengan narifi sebab urip apa. Ya ora iso, aku dhewe ora roh sebab urip ya ora roh. Nyawa sing tak gawe manggone ning ndi yo ora roh. Sampeyan mlayune kapan? Ya ora roh. Ya lamane sing mesti bener iku nyifati Allah wa huwallazi yuhyin. Malane napa walillahil asmaul husna fad'uhu biya. Wong kon ndonga namung nyebut asma husna. Kok nak nyebut wong dadi ruwet. Lah saiki ora wiridan Asmaul Husna tapi kepentingane menungso. Lah iku mari ramanti, paham. Wis mesti ramandine tak jamin. Maksudnya kon ndonga Asmaul Husna mergo nyifati Allah luwih abadi. Nggih contoh gampang ngeten nggih, saya pernah berpikir. Nak ning ora-ora mahsyar wong jutaan miliatan, Allah oleh nyelesekno iku piye? Miliatan wong. Misalnya begini, ini contohnya. Orang nanti di neraka, misalnya nanti kita ini di neraka. Kan bengok-bengok diobong, kok ijek urip. Terus kita janggal. Bagaimana mungkin ada kehidupan di tengah panas, derajat panas yang berlipat-lipat. Wong jare geni neraka iku panase pinten? 70 lipete geni napa donya. Mbok geni rokok, mbok geni solder ya ora ora. Nek geni solder utawa geni panas ya nek rokok 70. Kok ijek ana kehidupan? Anda janggal kan karena normalnya manusia di obong gitu kan mati. Soal janggal kehidupan sama kan, mungkin iwak iku nak seminar ya janggal, manusia ning darat kok iso urip. Artinya nak jagal kehidupan ora kudu ngono, surae ora kudu ngono. Iwak ya janggal manusa ning darat kok urip. Wong ya janggal kena apa iwak urip. Sama-sama janggal. Nak jagale manusa mergo ora nemokno jawaban pirang-pirang. Kula nyontone bolak-balik. Tengu utawa semut utawa nyamuk. Iku yo nyamuk tenan. Nyamuk iki kuman ta ora ya duwe. Kumane di organ tubuh ta ora? Ya duwe. Kowe iso bayangno. Nyamuk iku wis cilik ya ana jantunge ana pori-porine terus pori-porine iku sepiro
Lah ngono iku yo jek ndek kutu, ndek kuman, terus kumane iku sepiro? Terus organ tubuh iku kumane? Ya ora iso mikir kan. Tapi nyatane ya do urip, ya do selingkuh, ya do demenan ya nganti diturunan hasil napa? Kowe ora roh, terus kumpule ku piye? Alat kelamine sepiro? Lah tapi kan nak nyifati Allah kan selesai. Wa huwaladzi yuhyi pokoke kabeh diatur Allah ya ora roh aku ya ora. Lah mestine ora roh ya ora roh kabeh. Carane urip kita ning neraka sok ben piye ora roh? Ya jajal ae carane urip ning neraka piye. Lah iya wong nak wis wusul maca ayat wa huwaladzi yuhyi spesial mergo namung nyifati Allah. Nah tapi nak kowe ora wusul maca ayat iki biasa iki maknane biasa-biasa biasa. Iku malah ayat sing spesial nak namung membicarakan sifat Allah Subhanahu wa taala. Disebut walillahil asmaul husna. Dadi mergi kita ndak pernah melihat kalau sudah jadi makhluk gini kita menjadi bodoh kan. Ujug-ujug muni sebab urip mergo mangan, ora mangan wong mati. Lho sebab urip kok mangan. Saiki pertanyaane apa mangan sing gawe urip? Paham ya? Tapi kita kan biasa bodoh masal kan. Sebab urip ku mangan, nara urip nara mangan ora urip. Nah, tapi omongan bodoh wis masal ya wong ngomong ngono kabeh. Lah sing repot ulama kan ngerti klirune tapi ape ngomong sok suci akhirnya. Mana ulama itu terus ya bingung kan terus. Lan jare bojo kula Gus dinan urip wis apik. Tapi kita wong paling bingung jenengan karo omongane wong. Ya mulane aku rapi kan, aku ora pegatan wis apik. Karena nek kula nu kitab mbek bojo wis seneng kitab. Kula urung tau nu kok ana gelang bojoku regane jutaan, anu kok ana kitab bilak-balik. Tukune ya larang, lemarine ya larang. Wah, ijek duwe doblane kok. Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin Imam Ghazali niku riyen tiap khole bapak kula tumbas niku 60 eksemplar. Nggih sing ngaji tak kekno. Bidayatul Hidayah kula tuku lali jumlahe. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad, kula Wahab nggih gadah kathah, Ihya nu gadah 4 seri, 4. Kula biasanya punya adat kitab itu beli beberapa cetakan. Takut saya kalau ada salah cetak itu melihat yang lainnya. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad regane 2.800.000. Dinyak mbek bojo kula. Nak iki ra ngarah kelar tuku doblane perkarane regane wis kaya setan. Tapi ternyata saya beli, pesen di Libanon, ya dapat. Jare sapa ora di doblane mereka tuku ning Indonesia mboten enten, adanya di Libanon. Nggih pesen. Saking seneng saya sama ilmu. Lah wis ngotrok dilawan wong sing takrib kaya nunuk-nunuk. Buka ya kan terus mboten imbang to maksudnya. Makanya kalau menjelaskan sunnah Rasul itu yang komprehensif. Sunnah Rasul itu macam-macam. Kata swingi kula terangaken. Serbanan itu ya sunnah Rasul. Jobane tapi salat sarongan tok. Sampai dicangcut ning gulu iku ya sunnah Rasul. Ya Nabi pernah melakukan itu. Piye wae di antara sunnah Rasul mergo kita kelar tuku. Nek ora kelar tuku ape piye? Ya kata swingi sing kula terangno Jabir niku nate salat ning era tabiin. Niku nggawa serban, nggawa jubah. Bareng ngono dicewendal ning masjid, dene salat sarongan. Tabiin juanggal. Juanggal jarang. Aku ngene iki ben wong bintu kok kowe roh kabeh. Ya Jabir, ya sahibah Rasulillah, bukankah serbanan itu sunah Nabi? Ya sunah Nabi plus mergo kowe kelar tuku. Tua mbak itu. Ya itu tadi sing kula terangno wingi, Jabir terus nangis. Wong nak mati ku kafane rapet orang nggih rapet. Terus cerita Jabir. Zaman Sayyid Hamzah kabundut itu ahabun nas ila Rasulillah. Iku kafane ora cukup. Dikemolo ndase ketok sikile, dikemolo sikile ketok sirahe. Saiki kowe nggo pakaian lengkap. Terus sawangane sithik-sithik sunah Rasul. Sunah Rasul iku wong sing nglakoni semua sing tahu dilakoni Nabi. Termasuk Nabi pernah sholat dalam keadaan takut, pernah sholat gak iso wudu, pernah sholat dalam tekanan, termasuk pernah sholat mau nganggo klambi setunggal. Paham gitu, terus macam-macam. Mulane saiki misale sedekah sunah Rasul, mergo kowe kelar. Sedekah sunah Rasul, termasuk sunah Rasul iku kelaparan nganti ganjil weteng ke wanita ora. Lho mboten firman wanita ora. Ujung-ujungnya kita nyebut sunah Rasul sing asik-asik. Sedekah kan gagah. Gagah dilem mesti di dhuwit. Aja kowe milih sunah Rasul dibedak-bedak wong 10 tahun terus mangan weteng diganjel ora menang-menang. Lha iku lakoni sik 13 tahun.
Lah wong poligami lah ya perlu dikai pertanyaan ono sunah Rasul iku bojone akeh. Ya bar bojo pertama mati. Wong roh kabeh Nabi garwane kathah iku bar Khadijah kapundhut apa jek sugeng. Jawab mawon. Kapundhut. Nah saiki misale pertanyaane sing do poligami ngenteni bojo mati apa wis ra kesusu? Apa ora usah ngenteni mati-matinan? Sampai wayo wae biasa ora usah muni sunah-sunah Rasul. Kok nak kowe muni persis, pertanyaane persisno sik, bojomu iki kon mati sik. Wis biasa nak wayo. Kenapa wayo? Pengen. Ono wis bar jujur. Lah kenapa kepengin? Ya mergo duwe dhuwit. Mergo nek ora duwe dhuwit ku ilang kepengin mesti ilang. Tapi ora usah sok suci sithik-sithik napa? Karena ya itu tadi. Nanti kalau pertanyaannya Rasulullah itu garwa kata poligami pasca Khadijah napa? Kabundut. Ya macam-macam. Ini biasa mawon anak ben ngamal-ngamal wis piye wae zina iku elek apik rabi ngoten. Dadi jujur. Itu sunah Rasul, jujur sunah Rasul. Lho nggih to Nabi ku ngendikan nikah itu sederhana. Kenapa wong kon nikah? Fa inna wa aghdulil basar wa ahsanu lil farji. Piye wae nek isra rasane wong wedok rabi kepengin ya rabi ku njaga sangka zina. Nabi sederhana ngendikane aghdulil basar wa ahsanu lil farji. Pokoke butuhe rabi ku ben gak napa? Gak zina. Tapi wong saiki kan berlebihan. Sok soleh-soleh dhewe. Oh, wayo ngekeno mate Nabi ngene-ngene. Lah masih yo bojo melek ya iso produksi, tapi gak kuat kan nek bojo elek. Lha ya nak tujuane ngekeno-keno umat, cah papat mbok rabi pancen kabeh tetep nak produksi wong tapi iso to. Tapi tetep milih sing napa? Ayu. Wis ora usah berlebihan, iki biasa mawon niru Nabi, kenapa kok nikah ya aghadul basar wa ahsanu lil farji. Piye wae nikah ndadekno ora zina. Mulane ki sing hormat mbek bojomu sing dadekno kowe ora zina. Dadi sing seneng tenan. Nah sing ra zina termasuk sebabe melarat. Iku ya termasuk iku kudu mbok syukuri piye wae sebabe ra zina iku melarat. Tapi luwih dhuwur meneh duwe dhuwit terus ra zina iku langsung wali. Perkara iki kesempatan kok. Mergo wong pitu sing yuzilluhum wa fi dzilli yaumala dzilla ila dzillu ora ana sing lebokno melarat. Sing dilebokno wong lanang ganteng dijak wong wedok ayu ora gelem. Artine syaraté ora zina dadi wali kudu duwe kesempatan. Tapi ora zina tok ya wis apik, tapi urung wali, tapi nak di kesempatan ora sida niku wali niku. Padahal di kesempatan wong sugih tau melarat. Wong sugih, dadi wong sugih gampang dadi wali. Pokoke ngger sida maksiat wali, ngger sida terus pokoke usahane ora sida. Niku gampang dadi napa? Dadi eling-eling nggih dadi kula suwun sing ngaji kula nu ngerti aja nganggep Quran itu datar. Nak Quran nyifati Allah berarti ilmu tertinggi. Wadzalika mengkono-mengkono kasroh. Kenapa itu terjadi banyak orang gampang hafalan? Iku ngene, anal ummata satemene umat iku kanat. Ana sapa umat iku badawiyatan bedui, umiyatan terbangsa umi. Mulane fa ilmuha mongko te ilmune umat fi suduriha ing dalem dadane umat. Dadi wong Arab dhisik iku bedui, ora iso nulis. Mulane hafalan. Kowe ya bedui, ya ora hafalan. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kowe bedui to? Bedui, tapi fa ilmuha ora fi suduriha, no? Ora fa ilmuha keliru kabeh. Darani kota ya desa, darani desa gak apalan. Padahal kuriku mestine nek wis desa badawiyatan ummiyatan fa ilmuha fi suduriha. La tatang susah kabeh zaman akhir istakhoyir kabeh napa takhoyir kabeh. La tatakil. Isih jenenge wong mondok iku identik wong tirakat. Mulane darani sangu cengkir. Cengkir iku pinayah saka kencenge apa pikir kenceng. Saiki mondok gak diwasali langsung lemes. Ono diwasali ya ora tetep alim, ora tetep sregep ya ora. Dadi di dhuwit ya lemes, gak di dhuwit ya lemes. Siap cukup sepuro. Sak sepuro ya apa-apa. Lakone ngono. La tatakilu. Ora pasrah sapa umat illa ala khifdiha kecuali yang atase apalane umat. Padahal ma'akillati mawadil kitab berarti sertane CPE materi penunjang penulisan. Islam yakun krana ora ana iku lahum kedhe wong akeh pokirtoson kertas wa inamakan. Angustina to ngake yak tubuna waliban fi idzam ing dalam balung bali khaf lan khaf misami ngono mo kreweng nopo pecahan-pecahan batu sing wa fil jildi lan ing dalam kulit ala dikang la tasaru kang ora gampang apa jildi. Dadi sing nganggo kulit itu wis maju illa liman. Kecuali kedhe wong lahu kang tetep kedeman kudratun te kemampuan maliyatun kang bangsa dunya. Dadi sing ngangge materi apa kertas pakai kulit itu sudah orang apakah kaya man lahu kudratun maliyatun ning balung ning gone kreweng terus ning gone watu-watu sing halus
Wa fi mansukhatil katani lan ing dalem mansujatil katani lan ing dalem 6 namane pira-pira kain katun wa nahya lan sepadane mansujatil katun. Sumalam mabtada mongko semangsane lamun ngawiti, sumalam mabtada nuli semangsane dadi mulai apa at-tarafu hidup nyaman wal mailu lan condong li roha maring santai-santai. Fa fi darurati mongko kelan darurat mesti wae yakin dadi sithik wa hifzu apalan. Kaya kowe lho, urip ngenakno laya-laya, ngenakno angop, paham nggih? Ngenakno kipas-kipas pinggir kali. Lha iku semulai wong iku seneng mailu li roha, apa? Mailu li roha. Delok tebune wong. Seneng delok kodhok mlayu. Iku semulai fabid darurah yakilul al-hifdu. Yakilu sidio wal hifdu afalan. Falidhalika mongko krana arek iki amara mutus sapa Ibnu Abdul Aziz Abdul Aziz bil kitabati lan nulis talafian lima asa ya talafian krana kuwatir utawa arep-arep lima asa. Lima maring perkara asa kang meh-meh menawa-menawa aya kok ento tumiba apa fa amruhu hada kana daruriyan. Dadi ngene lho mesti Umar bin Abdul Aziz ngongkon nulis wis ngerti, paling sampean do error apa? Paling sampean dadi ngongkon tapi ambek curiga. Ngongkon ambek apa? Curiga. Tulis kabeh. Paling ning atine ora mbok tulis utek-utek kaya kowe mesti lali. Nah niku talafian di ma'asa ayyaqwa. Fa amruhu mongko te perintah Umar bin Abdul Aziz hada ingkiku kana ana apa amruhu duriyan kepastian. Iktantot kang natrapi hu ad-durir apa tabiatul hal keadaan zaman iku utawa keadaane tingkah. Watasab babaan hulan dadi kasababno anhu an kitabatil ilm apa irtiqaun kenaikan azimun kang gedhe lil fiqhi maring kefiqihan wa khifdun tasab babaan hu khifdun lan dadi kasababno anhu an kitabah apa khifdun apalan di sunnati maring sun. Jadi kabeh barokah Umar bin Abdul yang notabene orang Bani Umayyah. Padahal kitab itu dikarang Sayyid Muhammad, dikarang ulama-ulama sing turunane Sayyidina Ali sing notabene musuhe Muawiyah. Iku nunjukno nak kabeh wong alim ku insaf napa? Insaf gak masalah. Cara kowe elek kriting pesek terus alim ya aku ngakoni. Engko insaf apa? Insaf. Ora takok iku piye wong alim. Berhubung kira alim ya statusnya pesek kriting. Jadi statusnya karek kowe sing gawe. Paham ya? Kowe pesek kriting elek terus alim alama. Wong darani pesek apa alim? Kira-kira alim. Alim maca muhadzab. Bareng ke alim asline iku sapa wong pesek. Dadi salamu dhewe. Dadi status iku salam dhewe. Jajal kowe elek pesek alim. Bojomu darani bojoku wong alim, kok mertuamu mantuku wong alim. Berhubung gak ada status liya, mantumu iku sapa? Cah pesek grideng. Tapi ya gak ada penjelasan lain apa? Gak ada penjelasan. Jadi wong kudu memperbanyak status apa? Banyak status. Ben ora men diomongi ngono wae apa? Mutoke elek pesek sugih nggawa alpat ning mertuamu mesti mantu piye wong sugih. Sing nyukupi aku mesti sifate ngono. Berhubung gak nggo apa-apa, welek kiri. Tak turu angok. Ono welek kabeh. Lha iku ora salah sing nyetas karena itu status Anda. Napa? Iku kudu dirubah. Kayak Bilal kan ya ireng keriting Bilal. Wong ra ono darani Bilal ireng keriting. Muadzinu Rasulillah. Muadzine Rasul. Wong sing suarane emas. Jajal misalnya Bilal ilang keriting ra iso adzan suarane elek ra iso apa-apa. Oh caireng mesti ngono tok intine. Paham ya? Kayak Sayyidina Umar iku wonge keras, tapi wong lali keras. Orang yang adil. Napa? Karena beliau orang yang adil, yang enggak pernah korupsi, enggak pernah manfaatkan jabatan. Huwa rajulun adil. Coba misalnya dia mau kereng tok gak adil. Oh buterkan mesti wong darani. Paham ya? Ya mulai saiki ya, poso tekan piro iki? 5 ya. Wis mulai saiki nglatih rubah identitas ngilusi. Kowe tetep elek selagi ne ra hafid. Tapi nek hafid suatu saat gak disebut elek tapi disebut hafid. Nah, iku tulis ya. Suatu saat disebut ora disebut elek tapi disebut hafid. Jadi perlu apa? Menstatuskan diri ku perlu. Awaluman dawana al-hadits alladhi huwa madatul fikih. Utai iki bab nerangno kawitane wong dawana kang membukukan sapa man, mendokumen, lan diarani diwan. Diwan iki sesuatu sing dokumen. Jadi bahasa Indonesia diwan man sesuatu sing ya kados dewan perwakilan rakyat itu kan satu majelis yang mengabadikan satu aturan-aturan hukum sing gawe undang-undang, gawe macam-macam. Lan diarani apa? Dewan ning Indonesia. Awaluman utai iki nerangno kawitane wong dawana kang membukukan sapa man al hadis ing hadis alladzi kang wa kang al hadis huma datul fikih dadi pokok materine fikih. Awaluman utai kawitane wong dawana kang mentaduwin sapa man ing hadis mutasilan krana nurut Amr ibni Abdul Aziz ing perintah Umar bin Abdul Aziz kamarahu an Malik wa iku al imam
Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdillah bin Syihab Az-Zuhri. Kena kesuwen ngapalo jenenge pokok Imam Zuhri. Ngapalo jenenge kan kuwati Muhammad bin Muslim bin Ubaidillah bin Abdillah bin Syihab. Tapi terkenal nama Imam Zuhri. Iku gurune Imam Malik sing Abu Bakar Al-Madani, ahadul a'immah. Salah jenenge pira-pira imam al-alami kang banget ngalime. Wa alimul Hijaz lan alim-alime wong Hijaz. Hijaz iku meliputi tanah Mekah Madinah. Dadi Imam Malik alim ya wajar. Gurune Imam Malik wa alim-alime wong Hijaz. Imam Malik alim-alime wong sause Imam Zuhri, dia murid alim-alime wong Imam Syafi'i. Dadi kau lah wong alim muridé bodoh ribet apa? Ribet ngosan. Wa alimul Hijaz lan alimul Hijaz wa samilan sam. Intah dadi tutup atau dadi klimak ilahi ila Zuhri apa riyasatul ilmi ketokohan ilmu wal futya lan fatwa fi waqtihi indal maktuni Imam Zuhri. Fakana mengkono sapa Imam Zuhri ku Nadhir bin Musayyab setingkat bi Sa'id bin Musayyab radhiyallahu anhu qablahu kang sedurunge periodene Zuhri. Jadi kemarin kan Sa'id bin Musayyab dipuji Sayyid Muhammad sundul langit, namun dipuji Sayyid Muhammad sundul langit. Makanya ketika muji Imam Zuhri mau cukup fakana Nadhir bin Musayyab atau Musayyab, orang yang setingkat ilmunya be Sa'id bin Musayyab. Ini terkenal Musayyab. Masyhur. Sa'id bin Musayyab zaman urip nek diundang Musayyab ngamuk. Tapi wong kabeh ngundang Musayyab. Makanya ning gone ilmu adab diterangno. Ada nama-nama yang gelem ra gelem ke madani wong terkenale ngono, napa? Jadi Imam A'rad itu maknanya wong pincang. Wong ngundang jenenge iku ora paham. Sopo? Tapi namanya A'rad, oh iku omahe. Akhire murid lah nak ngundang ya